Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadirin mukarramin, syekhina wa murabbi ruhina al ustad Habib Hasan bin Akil Ba'bud beserta keluarga yang kami hormati, wali khatimin khatimat tafsir Jalalain pondok pesantren dan Madrasah Al-Iman tahun pelajaran 2017-2018 yang kami hormati. Alhamdulillah, puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas taufik dan rahmat-Nya. Kita bisa berkumpul dalam acara khataman tafsir Jalalain Pondok Pesantren dan Madrasah Al-Iman Pulus Gebang Purworejo tahun pendidikan 2017-2018. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi yang kita harapkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Adapun acara pada hari ini yaitu pembukaan diteruskan acara khataman tafsir Jalalain khatimin dan khatimat Pondok Pesantren dan Madrasah Al-Iman Pulus Gebang Purworejo tahun pendidikan tahun 2017-2018 dan acara yang ketiga penutup. Mengat waktu yang sudah siang, sebelum kita mulai peserta khatimin dan khatimat tafsir Jalalain Pondok Pesantren dan Madrasah Al-Iman Pulus Gebang Purworejo tahun pelajaran 2017-2018 berjumlah 254 dengan perincian jurusan keagamaan 135 dan jurusan IPS dan IPA 119. Dengan perincian 1. Abdullah Muslim bin Mukhtar Aziz Donorojo, Mertuyudan, Magelang. 2. Ahmad Khairun Nasikin bin Haji Ahmad Maksudin Wonorejo Wetan Butuh Purworejo. 3. Ahmad Rafiki bin Abdurrahim Rejo Agung Di Geneneng Lampung. 4. Ahmad Fajar Abdullah bin Najib Ahmad Marzuki Sidoharjo Purwodadi Purworejo. 5. Fahrul Anam bin Saifuddin Taman Winangun Kebumen Kebumen. 6. Fauzan Tamami bin Ahmad Asmawi Jetis Luwano Purworejo. 7. Ikhwan Yusuf Al-As'ari bin Waluyo Sido Mukti Adimulyo Kebumen. 8. Izzuddin bin Muhammad Mukhtarom Idris Tajman
Bantul, Yogyakarta. 9. Muhammad Rian Ramadan bin Pujiono, Pejagatan, Kota Winangun, Kabumen. 10. Nurul Ihyauddin bin Khairul Mukhlasin, Kliwonan, Karangluhur, Kretek, Wonosobo. 11. Sutoto bin Santoso, Gadingrejo, Kepil, Wonosobo. 12. Saifullah Unggul Sekti Wicaksana bin Muhid Irsadul Aibad, Kajoran, Kajoran, Magelang. 13. Unggul Prayoga bin Sukardi, Arcawinangun, Purwokerto Timur, Banyumas. 14. Wafi Awfal Maromi bin M. Tanwir Sidik, Pondok Gebang Sari, Kuwarasan, Kabumen. 15. Wahyu Hidayat bin Ahmad Sulaiman, Pacekelan, Purworejo, Purworejo. 16. Ahmad Agus Nasrul Arifin bin Ahmad Iksan, Bonjok Kidul, Bonorwo, Kebumen. 17. Afandi bin Sutrisman, Pacor, Kuto Arjo, Purworejo. 18. Afan Hofar bin Ahmad Usturi, Lugosobo, Ngebang, Purworejo. 19. Ahmad Muttaqin bin Marsono, Rejowinangun, Kemiri, Purworejo. 20. Ahmad Nur Mu'alim bin Sobirin, Windu Aji, Paguyangan, Brebes. 21. Alfan Aulawi bin Mustafa, Cilempuyang, Cimanggu, Cilacap. 22. Akil Murtado bin Makinun Amin, Sucen Juru Tengah, Bayan, Purworejo. 23. Arif Saifuddin bin Suprianto, bin Supriyatno, Wonosari, Ombol, Purworejo. 24. Ari Kurniawan bin Ahmad Bajuri, Bedungan, Grabak, Purworejo. 25. Arju Nur Fatah bin Fathur Rahman, Sarwo Gadung, Mirit, Kabumen. 26. Bukhran Nur Hasan bin Yahmad, Serati, Ayah, Kabumen. 27. Husnan Makmun bin Muhammad Makmunuddin, Sucen Juru Tengah, Bayan, Purworejo. 28. Eka Kurniawan bin Mujianto, Bendungan, Pacekelan, Purworejo. 29. Farid Riyadi bin Suratman, Triwarno, Kutawinangun, Kabumen. 30. Hamdan bin Nawawi, Drangu Lor, Butuh, Purworejo. 31. Hidayatul Hikam bin Muhammad Baharudin, Wadas, Bener, Purworejo. 32. Jatmiko Subandrio bin Amir, Pekutan, Bayan, Purworejo. 33. Habib Zain Mahfur bin Nur Slamet, Growong Tempuran, Magelang. 34. Khotim Mubarak bin Parjo, Wonorejo Kulon, Butuh, Purworejo. 35. Mahmud Zaki Muhtadi bin Jemono Rianto, Bakurejo, Grabak, Purworejo. 36. M. Arif Agus Rahmanto bin Bunyani, Karangrejo, Kuto Arjo, Purworejo. 37. Muhammad Hasim bin Supardi, Jogoresan, Purwodadi, Purworejo. 38. Muhammad Rifki Saiful Aziz bin Muhammad Ansor, Tanah Sari, Kabumen. 39. Muhammad Ibnu Altailah bin Sutopo, Sumber Agung, Grabak, Purworejo. 40. Muhammad Lutfi Aziz bin Nur Salim, Karanggede, Mangunranan, Mirit, Kabumen. 41. Muhammad Wisnu Amin Hidayat bin Agung Prihatin, Teluk Panji, Labuhan Batu, Sumatera Utara. 42. Muhammad Yohana Sabah bin Nur Hadi, Bruno Rejo, Bruno, Purworejo. 43. Muhammad Yusuf Rizal bin Marwi, Baledono, Purworejo. 44. Muhanif Ramadan bin Syukur Salim,
Pejagatan Kota Winangun Kabupaten. 45 Ja'far As-Sodiq bin Budi Turianto Kedungpucang Bener Purworejo. 46 Rohmat Fathul Karim bin Ahmad Rohmadi Sidoharjo Purwodadi Purworejo. 47 Sohibur Ridai bin Barkun Bapangsari Bagelen Purworejo. 48 Solahul Amri bin Hanifuddin Burat Kepil Wonosobo. 49 Toha Mustamiru Zuhada bin Muhammad Bustami Karangsari Kota Winangun Kabupaten. 50 Tri Budi Laksono bin Parijo Jatimulyo Tambun Bekasi Jawa Barat. 51 Fuji Ali Usman bin Subur Fitriadi Loning Kemiri Purworejo. 52 Zahir bin Khairul Anam Potro Bangsan Magelang Utara Magelang. 53 Ahmad Masyuri Sihab bin Ahmad Sadil Patak Banteng Kejajar Wonosobo. 54 Afan Abdillah bin Amanat Kliwonan Retek Wonosobo. 55 Ahmad Faiz Ulurosad bin Muslihuddin Bantarsari Bantarsari Cilacap. 56 Ahmad Fathul Arifin bin Turoyhan Ngasinan Bener Purworejo. 57 Ahmad Husnan bin Subakir Siwaru Sapuran Wonosobo. 58 Ahmad Mudhafar bin Komarul Huda Keponggo Purwodadi Purworejo. 59 Dwi Kurniawan bin Sugiman Penerokan Bajubang Batanghari Jambi. 60 Febri Anto Alwi bin Ade Prayoko Wadbuwono Klirong Kabupaten. 61 Hafiz Yazid bin Muhammad Nuri Dadirejo Bagelen Purworejo. 62 Ahmad Burhanuddin bin Jemu Pamprian Pituruh Purworejo. 63 Imron Fauzi bin Tasliman Rejo Winangun Kemiri Purworejo. 64 Muhammad Iqbal Naufal Mufid bin Hadrodin Jelamprang Wonosobo Wonosobo. 65 Muhammad Hafid Fadilah bin Musa Ujung Harapan Bahagia Bekasi Jawa Barat. 66 Muhammad Muktaruddin bin Parijo Kedungwaru Prembun Kebumen. 67 Komarul Huda bin Hasan Basri Lugosobo Ngebang Purworejo. 68 Zainuri Saputra bin Parjan Pamenang Pagelaran Pringsewu Bandar Lampung. Untuk selanjutnya khotimat jurusan MAK yang jumlahnya MAK Putri yang jumlahnya ada 67. Nomor 59 Diana Sofi Hidayati binti Abdur Razak Bencok Lor Bonorowo Kebumen. 70 Fatona binti San Miarso Wagir Pandan Rowekle Kebumen. 71 Kuni Robi Atas Sa'diyah binti Khairuddin Munir Jintung Ayah Kebumen. 72 Laiti Konita binti Fathur Rahman Bumirejo Mojo Tengah Wonosobo. 73 Melisa Indah Saputri binti Mustawim Sangen 2 Kajuran Magelang. 74 Nisa Muharomah Umami binti Ibrahim Penungkulan Gebang Purworejo. 75 Nur Hidayah Fitriana binti Ahmad Sukron Karang Asem Sampang Cilacap. 76 Nur Khalifah binti Husnul Muhib Bayem Kutarjo Purworejo. 77 Rifatul Mutohara binti Muflihah Kaliwader Bener Purworejo. 78 Saroh Mahfudho binti Ahmad Burhani Bejan
Bantul, Yogyakarta. 79 Sayyidah Nafisah binti Kyai Haji Habib Yahya Assegaf, Jatiagung, Ambarawa, Pringsewu, Lampung Selatan. 80 Sofiatus Solehah binti Abdurrahman, Kalisalak, Salaman, Magelang. 81 Yulianti Jauharoh binti Dimyati Puji Handoyo, Rimun Loano, Purworejo. Zahrotul Hasanah binti Barino, Sindurjan, Purworejo, Purworejo. 83 Alfi Munafiah binti Ahmad Kamaluddin Yusuf, Prumben, Gebang, Purworejo. 84 Aliani Dwi Rahmawati binti Pramono, Pecarikan, Prembon, Kebumen. 85 Ana Yulia Santi binti Abdul Hamid, Sukogelap, Kemiri, Purworejo. 86 Asna Amalia binti Rosid Marzuki, Bantarsari, Bantarsari, Cilacap. 87 Devi Agus Trianingsih binti Sobari, Tegalsari, Bruno, Purworejo. 88 Dewi Purnamasari binti Effendi Bakhtiar, Pagelaran, Pringsewu, Lampung Selatan. 89 Eka Wulandari binti Dawam, Alang-Alang Lebar, Sukarami, Palembang, Sumatera Selatan. 90 Fajriya Kamila binti Abdul Haris, Baleidono, Purworejo. 91 Fatimatuz Zahra binti Ahmad Hidayat, Singosari, Ambal, Kebumen. 92 Fitratuniza binti Ahmad Rahmat, Legetan, Bener, Purworejo. 93 Ghanimatul Maghfirah binti Paiman, Tanjungsari, Kutawinangun, Kebumen. 94 Hafidhatun Nafi'ah binti Muh Syamsuddin, Kunir, Butuh, Purworejo. 95 Himatur Rafi'ah binti Pardi, Selapanjang, Cisoka, Tangerang, Banten. 96 Homediah Yuliani binti Soderi, Pujodadi, Bonorowo, Kebumen. 97 Haliatul Mahfudho binti Gunarto, Seren, Gebang, Purworejo. 98 Harisatul Rahmah binti Muhyiddin, Pematang Ulin, Karang Bintang, Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan. 99 Khairiyatin Najah binti Hasim Rosyadi, Kaliboto, Bener, Purworejo. 100 Latifah Khairun Nisa binti Muhsin, Mekarsari, Kutawinangun, Kebumen. 101 Lina Husniati Abdul binti Abdul Manan, Ngemplak, Gebang, Purworejo. 102 Mahda binti Khairul Anam, Potrobansan, Magelang Utara, Magelang. 103 Ma'rifatul Jannah binti Salimun, Kalisalak, Salaman, Magelang. 104 Marzuqatul Mudawamah binti Kiai Usman Komari, Pejagatan, Kutawinangun, Kebumen. 105 Mazda Kafiyatur Rahmah binti Muhammad Maksum, Wareng, Butuh, Purworejo. 106 Mustofidatul Khairiyah binti Turyono, Sinungrejo, Ambal, Kebumen. 107 Naili Izzatul Salisah binti Mulyadi, Tajem, Maguwoharjo, Depok, Sleman, Yogyakarta. 108 Neli Syafiko binti Puji Sutrisno, Wareng, Butuh, Purworejo. 109 Nida Fitria Ramadhani binti Muhammad Jihadul Amin, Kebon Dalem, Sukorejo, Mojotengah, Wonosobo. 110 Nikmatul Ulia binti Ahmad Saifuddin, Tanjung Rejo, Bayan, Purworejo. 111 Niswi Lailatul Mukarromah binti Muhammad Ibnu Hajar Hafid, Kayu Apuh, Adikarso, Kebumen, Kebumen. 112 Nuryani binti Khairuddin, Jatisari, Kebumen, Kebumen. 113 Kuroto Ayun Kusumaning Tias binti Rianto, Taman Winangun, Kebumen, Kebumen. 114 Robiatul Adawiyah binti Ansor,
Telogo Wulung Alian Kebumen 115 Siti Khazinatur Rahmah binti Ahmad Ashar Karangwuluh Kutoarjo Purworejo 116 Ulin Ani Satul Masfufah binti Nur Yasin Rimpak Sapuran Wonosobo 117 Zakiyah Darojah binti Harsono Wirun Kutoarjo Purworejo 118 Zuyinatul Lu'lu' binti Muhammad Khairuddin Kedung Pucang Bener Purworejo 119 Ana Rahma Yuniarti binti Ateman Kalijambe Bener Purworejo 120 Aulia Banin binti Idrus Al-Habsi Kondangsari Beber Cirebon 121 Dorotul Asifah binti Riono Ngasinan Bener Purworejo 122 Faridatun Nafi'ah binti Juri Mulyadi Purwajaya Banjar Margo Tulang Bawang Lampung 123 Ika Septiani binti Muhammad Romlan Taman Winangun Kebumen 124 Imro'atul Aslamiyah binti Baiman Al-Wirais Pekacangan Pituruh Purworejo 125 Imro'atul Azizah binti Zakaria Loning Kemiri Purworejo 126 Intan Wulandari binti Suyoto Tambu Permata Tarumajaya Bekasi Utara Jawa Barat 127 Nihayatul Amriyah binti Wagirin Winong Kemiri Purworejo 128 Nurul Komariah binti Saiun Ngemplak Gebang Purworejo 129 Siti Khosifatun binti Gudiono Tanjung Anom Butuh Purworejo 130 Siti Munadiro binti Ahmad Daim Kebon Kliwon Bener Purworejo 131 Siti Nur Afifah binti Tauhid Penerokan Bajubang Batang Hari Jambi 132 Siti Salimah binti Toifur Tambun Bekasi Jawa Barat 133 Tawi Atul Fitriah binti Muhammad Toha Kalibeber Mojotengah Wonosobo 134 Umi Hasanah binti Somadin Bulus Kebang Purworejo 135 Uswatun Hasanah Pinggir Suprianto Kemiri Kidul Kemiri Purworejo. Demikian khotimin dan khotimat tafsir Jalalain jurusan MAK yang berjumlah 135. Untuk selanjutnya mari kita buka acara pada hari ini dengan bacaan Ummul Kitab. Lirubailah ta'ala syafa'ati Rasulullah wa li kulli salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Allah. Semoga dengan wasilah Ummul Kitab memberkahi dan lancar acara pada hari ini. Untuk selanjutnya acara khataman tafsir Jalalain kepada khotimin dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi suratul Baqarati. Madaniyatun wahya mi'atani wasitun ausabun wasamanuna ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuratihi bidzalika.
Dzalikal kitabu ai hadzal kitabu allazi yaqra'uhu Muhammadun la raiba ai syakka fi annahu min indillahi wa jumlatun nafi khabarun mubtada'uhu dzalika wal isyaratu bihi litakzimi hudan khabarun sanin ai hadin lil muttaqina ai asairina ila taqwa bimtisalil awamiri wajtina bin nawahi litikoihim bidhalika annaro wal alladina yu'minuna ay yusaddikuna bil ghaibi ay bima ghobanganhum minal ba'si wal jannati wan nari wa yuqimuna sholata ay ya'tuna biha bihuquqiha wa mimma razaqnahum ay a'tainahum yunfikuna fi ta'atillahi walladzina yu'minuna bima unzila ilaika ayil qur'ani wama unzila min qablika ayit taurati wal injili wa ghairihima wabil akhirati hum yuqinuna ay ya'lamuna ulaika ayil mausufuna bima dzukira ngala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihuna ail faizuna bil jannati annajuna minan nari sadaqallahu alazim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi utawi iku suratul Baqarah di surat Al-Baqarah. Madaniyatun iku bangsa Madinah temurune. Wahya utawi surat Al-Baqarah iku mi'atani rongatus wasitun lan enam wathamanuna lan walu apane ayatan ayate wa'ar banguna lan patang puluh apane rukungan rukungwe. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim demi lafal alif lam mim. Allahu utawi Gusti Allah iku a'lamu dat kang luweh hudaneni bimuradihi kelawan perkara kang den kersake Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono lafal alif lam mim. Dzalikal kitabu utawi mengkono-mengkono kitab ai hadzal kitabu tegese ikilah kitab alladzi ya kitab yaqra'u kang maca ing alladzi sapa Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la raiba ora ana kemamangan iku maujud ai saka tegese ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalam kitab ai annahu tegese sak temene kitab iku min ngindillahi saking ngarsane Gusti Allah. Wa jumlatun nafi utawi jumlahe nafi lafala raiba iku khabarun dadi khabar mubtada'uhu kang utawi mubtada'e khabar iku dzalika lafal dzalika wal isyaratu utawi isyarae bihi kelawan kitab iku litakdimi tuduh makna ngegungake hudan ya iku dadi pituduh utawi lafal hudan iku khabarun dadi khabar tanen kang kaping pindho ai hadain tegese kitab kang nuduhake lil muttaqina maring wong kang takwa kabeh aiso iri niat tegese wong kang netepi kabeh ila takwa maring takwa bimtithalil awamiri lawan nglakoni pira-pira perintah wajtina bin nawahilan ngedohi pira-pira larangan litiko ihim krono wadina dewene kabi ala dina yukminun bidhalika kelawan mengkono-mengkono imtithal annaro ing neraka ala dina yu'iku wang ake silai ladin yukminun akang podo iman sobat dewene kabi ala din ayu sadikuna tegese padha bener akeh sapa dhewe kabeh alladzina yu'minun bil ghaibi kelawan perkara kang samar ai bima tegese kelawan perkara silai ma ghaib kang samar apa ma ngan hum saking dhewe kabeh alladzina yu'minun minal ba'dhi nyatane den tengah akeh saka kubur wal jannati lan swarga wan nari lan neraka wa yuqimuna lan padha jumenake sapa dhewe kabeh alladzina yu'minun as-shalata ing salat ayatuna tegese nekani sobat dewene kabeh Allah dina yu'minun biha kelawan sholat bihukum kiha kelawan hak-hake sholat wa mimma lan sangking perkara silai ma rozak nahum kang was pareng rezeki sobat ingsun Allah ing dewene kabeh Allah dina yu'minun ay aktoi nahum tegese pareng sobat ingsun Allah ing dewene kabeh Allah dina yu'minun yun fikuna hale podona bahwa hake sobat dewene kabeh Allah dina yu'minun ay fi tongatillahi tegese ing dalam tongat maring Gusti Allah walladzina lan wong akeh silai ladin yu'minuna kang podo iman sobat dewene kabeh alladzin bima kelawan perkara silai ma unzila kang den turunake apa ma ilaika maring sira Muhammad ayal qur'ani tegese al-qur'an wa malan perkara
silaima unzilakan wis dan turun agak apa ma min qablikanya dan saat durunge sirah Muhammad ayat Taurat itu kese kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wa ghairi gimalan saliyane karo-karone kitab Taurat lan Injil wabil akhirati lan kelawan akhirat hum utawi dewene kabeh alladzina yu'minun iku yuqinuna padha yakin sapa dewene kabeh alladzina yu'minun ayak lamuna tak kese ngerti sapa dewene kabeh alladzina yu'minun ulaika utai mengkono-mengkono alladzina yu'minun ail mausufuna tegese wong kang dan sifat kabeh bima kelawan perkara silai madzukira kang wis dan tutur apa ma iku ngalah hutan tetep ing atase pituduh mir rabbihim saking pangerane dhewe kabeh alladzina yu'minun wa ulaika utai mengkono-mengkono alladzina yu'minun iku hum utawi dhewe kabeh ulaik iku al muflihuna wong kang padha bejo kabeh ail faizuna tegese wong kang padha bejo kabeh bil jannati ing dalam swarga annajuna tur wong kang padha selamat kabeh minan nari saking neraka sadaqallahul azim. Kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 menerangkan kedudukan Al-Qur'an bagi orang yang bertakwa. 1. Salah satu fungsi dan tujuan diturunkannya Al-Qur'an adalah menjadi petunjuk dan pembimbing agar manusia menjadi makhluk yang bertakwa kepada Allah. Orang yang bertakwa adalah orang yang menjaga dan memelihara dirinya dari azab Allah dengan selalu menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. 2. Sebagian dari tanda-tanda orang-orang yang bertakwa yaitu 1. Beriman kepada yang ghaib termasuk di dalamnya beriman kepada Allah dengan sesungguhnya. Menundukkan diri serta menyerahkannya sesuai dengan yang diharuskan oleh iman. 2. Menjalankan sholat dengan menyempurnakan rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Terus menerus mengerjakannya setiap hari sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah baik secara lahir maupun batin. 3. Menginfakkan sebagian rezeki yang telah dianugerahkan Allah baik dalam infak wajib seperti zakat dan nadar maupun infak sunnah seperti sedekah di jalan Allah dan menyantuni fakir miskin. 4. Beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan Allah kepada Rasulnya yakni Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran maupun sahifah-sahifah yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. 5. Beriman kepada adanya hari akhir dan segala peristiwa yang terjadi pada saat itu seperti adanya surga dan neraka, hisab dan mizan. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءكم موسى بالبينات بالمعجزات كالعصا واليد وفلك البحر ثم اتخذتم العجل إلها من بعد ذهابه إلى الميقات وأنتم ظالمون أي باتخاذه وإذ أخذنا ميثاقكم على الغمل بما في التوراة وَقَدْ رَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ الْجَبَلَ حِينَ امْتَنَعْتُمْ مِنْ قَبُولِهَا لِيَسْقُطَ عَلَيْكُمْ وَقُلْنَا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ أَيْ بِجِدٍّ وَاجْتِهَادٍ وَاسْمَعُوا مَا تُؤْمَرُونَ بِهِ سِمَاعَ قَبُولٍ قَالُوا سَمِعْنَا قَوْلَكَ وَعَصَيْنَا أَمْرَكَ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ أَيْ خَلَطَهُ قُلُوبُهُمْ كَمَا يُخَلِطُ الشَّرَابُ بِكُفْرِهِمْ قُلْ لَهُمْ بِئْسَ مَا أَيْ شَيْئًا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ بِالتَّوْرَاةِ أَيْ عِبَادَةُ الْعِجْلِ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ بِهَا كَمَا زَعَمَكُمْ Al-makna lastum bimu'minina li'anna al-imana la ya'muru bi'ibadatil ajli wal muratu aba'uhum ay fakadhalika antum lastum bimu'minina bitawrati wa qad kadzabtum Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wal imanu biha la ya'muru bitakdzibihi qul lahum in kanat lakum darul akhiratu al jannatu indallahi khalisatan ay khosatan min dunin nasi kama za'amtum fatamannawul mauta in kuntum shadiqina
aitangalako bitamannau asyartani ala annal awala qayyitun fitani ai in sadaqtum fi zamikum annahalakum wa mangaslahu yu'athirha wal musilu ilaiha al mautu fatamannahu walayatamannahu abadan bima qadamat aidihim min kufrihim binabiyil mustalzimi likizbihim wallahu alimun bidzalimina al kafirina fayujazihim walatajidannahum lamu qasamin arasan nasi ngala hayatin wa arasa wa minal ladhina asyraku al munkirina li ba'dhi alaiha li ilmihim bi amma sirahum annaru tunal musyrikina li ingkarihim lahu yawatu ayatamanna ahatuhum lau yung ammaru alfasanatin lau masdariyatun bimaknaan wahia bisilatiha fi atfitakwili masdarin mafmulu yawatu wa ma huwa ay ahatuhum bimuzahzihihi ay mubngatihi minal azabi ay nari ay yung ammaru fangilu muzahzihihi ay ta'miruhu wallahu basirum bima ya'maluna bil ya'i wa ta'i fayujazihim sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'akum, demi yakti teman-teman teko ing sira kabeh, sapa Musa Nabi Musa bil bayyinati kelawan gawa pira-pira penjelas. Ai bil mukjizati tegese kelawan pira-pira mukjizat. Kalanga saka dene tongkat wal yadi lan tangan wa fal kilbari lan belas segara. Sumatahatum tumuli dati ake sapa sira kabeh alengi jelak ing pedhet emas. Dati ake ilahan ing pangeran. Mimbati sanging sawise lungane Nabi Musa. Ai mimbati dihabi tegese sanging sawise lungane Nabi Musa ilal mikoti maring mikot. Wa antum bali utai sira kabeh iku dolimuna wong kang dolim kabeh bitihadi kelawan dadekake ngijol wa id ahadna lan semangsane ngalap sapa ingsun Allah misa kokum ing janjine sira kabeh halal ngamali ing atase nglakoni bima klan perkara sulaima fitaurat ikan tetep ing dalem kitab Taurat wa qatrafana lan teman-teman ngangkat sapa ingsun Allah waikokum ing dalem dhuwure sira kabeh atura ing gunung Tur aile jabala tegese gunung hinam tanatum ing dalem semasane nyegah sapa sira kabeh mingko buliha saking nampa Taurat lius kita supaya nenggo gerake sapa Gusti Allah ngalaikum ing atase sira kabeh wa qulna lan ngendika sapa ingsun Allah ngendika hudu ma atainakum bikuwatin hudu ngalapa sira kabeh ma ing perkara atainakum kawis paring sapa ingsun Allah ing sira kabeh bikuwatin kelawan kekuatan ai bijidin tegese kelawan nemen-nemeni wastiyadin lan tegese nemen-nemeni wasmangu lan ngrungokno sira kabeh ma ing perkara tuk marunakan den perintah sapa sira kabeh bi kelawan ma simak kabulin kelawan pengrungu kang nampa kalu mongko jawab sapa dhewe kabeh Yahudi jawab samina qaulaka wa saina amroka samina krungu sapa kita qaulaka ing pengendikane tuan wa saina lan duraka sapa kita amroka ing perintahe tuan wa usribu lan den campuri sapa dene kabeh Yahudi fi kulubi min dalem pira-pira atine dene kabeh Yahudi alingi jelak ing pedhet emas ai halato tegese nyampuri apa hubu demene ngijal kulubahum ing pira-pira atine dene kabeh Yahudi kama yuhalitu kaya oleh nyampuri sapa asarubu pira-pira wong kang ngombe dikufrin sebab kufure dhewe ne kabeh Yahudi kul ngucap sira laum maring dhewene kabeh Yahudi bisa maiku saelek-eleke perkara apane sayan suwi-wijine ya murukum kang perintah ing sira kabeh bi kelawan sae apa imanukum imane sira kabeh bi Taurat di kelawan kitab Taurat ngibadat al ngijli ing nyembah bedhet emas ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku mukminin wong kang iman kabeh bi kelawan kitab Taurat kama jangan tuh kaya oleh nyono sapa sira kabeh
al makna utai manane iku lastum bimukminina. Lastum ora ana sapa sira kabeh, ora ana iku bimukminina kelawan wong kang iman kabeh. Li anal imana krana saat temene iman iku layak muru ora perintah apa iman bingi badati ngijli kelawan nyembah pedhet emas. Wal muradu utawi perkara kanden kersake iku apa uhum pira-pira bapakne dene kabeh Yahudi. Aifa kadalika tegese mongko kaya mengkono-mengkono lastum bimukminin antum utawi sira kabeh iku lastum ora ana sapa sira kabeh. Ora ana iku bimukminina kelawan wong kang iman kabeh. Bi Taurat kelawan kitab Taurat. Waqat katadum lan teman-teman gorake sapa sira kabeh Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu ta iman biya kelawan Taurat iku layak muru ora perintah apa iman bitakdibi kelawan gorake Kanjeng Nabi Muhammad. Kul ngucapa sira lahum marin dene kabeh Yahudi ingkanat lamun ana iku lakum kaduwe sira kabeh apa adarul akhiratu desane akhirat al jannatu tegese swarga ngindallahi dalem ngarsane Gusti Allah khalisatan halim murni ai khalisatan tegese tertentu min duni nasi sang saliyane menungso kama jangan tum kaya oleh nyono sapa sira kabeh fatamannau mongko ngarep-ngarepo sira kabeh al mauta ing mati ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku sadikina wong kang bener kabeh talako gumantungan bitamanau kelawan lafal tamanau apa asartoni syarat loro ngala annal awala ing atase satemene syarat kang pertama iku qayidun qayid fisani ing dalem syarat kang kaping pindho ai insotaktum tegese lamun bener sapa sira kabeh fizamikum ing dalem pencanane sira kabeh annaha ing satemene darul akhirat iku lakum kaduwe sira kabeh waman utai sapane wong iku kanat lamun ana apa dar ana iku lahu kaduwe man yuk sirha mongko milih sapa man ing darul akhirat wal musilu utawi perkara kang nekake ilaiha maring darul akhirat iku al mautu mati fatamanahu mongko ngarep-ngarep sira kabeh ing maut walaya tamanahu lan babar pisan ora ngarep sapa dene kabeh Yahudi ing maut abadan ing dalam zaman saklawase bima kelawan perkara silai mako tamat kang wis nglakoni apa aidi pira-pira tangane dene kabeh Yahudi min kufrihim nyatane kufure dhewene kabeh Yahudi bin nabi kelawan kanjeng nabi al mustalzimi kang netepake likit bihi maring goro dhewene kabeh Yahudi wallahu ta'ala Gusti Allah iku alimun dat kang udaneni bidzalimina kelawan wong kang dolim kabeh ail kafirina tegese wong kafir kabeh fayuzazihim mongko bales apa Gusti Allah ing dhewene kabeh dolimin wala tajidanahum lan yakti namu temanan sapa sira ing dene kabeh Yahudi utawi lame lapel late jidanahum iku lamu kosamin lam kosam ahrasa nasi ing lubone menungso ngalah hayati ning atase penguripan wa ahrasa lan luweh lobo minal ladina tinimbang wong akeh asra ku kang nyekutake sapa dene kabeh aladin ail mungkirina tegese wong kang ingkari kabeh lil baksi marin tentake saka kubur alaiha ing atase darul akhirat ling ilmihim krana ngertine dene kabeh aladin bi anna masirahum kelawan satemene gon baline dene kabeh Yahudi iku annaru neraka dunal musyrikin atutu wong musyrik kabeh li ingkarihim krana ingkare dene kabeh musyrikin lahu maring baas ya wadu ngarep-ngarep ayat tamanna ngarep-ngarep sapa atum salah suwijine dene kabeh Yahudi lau yung amaru ing yento den tawake umur sapa ahad alfasanatin ing dalam sewu tahun lau utawi lau iku mastariatun lau mastariah bimana an kelawan maknani lafal an waya utawi lau bisilatiha kelawan silai lau bita'wili mastarin ing dalam takwil mastar iku mafmulu yawadu dati mafmulu lafal yawadu
wa ma huwa lan ora ana utai ahad ai ahadum tegese salah swijine kabeh Yahudi iku bimusaji kelawan wong kang ngedohake ahad ai mukngidi tegese wong kang ngedohake ahad minal adabi sangking adab ai nari tegese neraka apa ayu amaro yen to dendawae ke umur sapa ahad utai lapal ayu amaro iku pangilu musaji pangile lapal musaji ai takmiru tegese oleh den tawake umur ahad wallahu taikusi Allah iku basirun dat kang ningali bima kelawan perkara silai mayak maluna kang lakoni sapa dene kabeh Yahudi utai lapal yak maluna iku bilya iklawan nganggo ya wa ta'ilan nganggo ta bayu jazim mongko bales sapa Allah ing dene kabeh Yahudi sadaqallahul adzim. Kesimpulan-kesimpulan ayat surat Al-Baqarah ayat 92 sampai 96 mengenai sikap kecintaan kaum Yahudi terhadap duniawi telah menyebabkan mereka menyimpang dari kebenaran. Satu, orang-orang Yahudi yang sudah mendapatkan bimbingan Taurat masih juga terjerumus dalam lembah kemusyrikan. Berarti mereka telah bertindak zalim dan tidak berhak lagi untuk menyandang sebutan beriman. Dua, dakwaan orang-orang Yahudi bahwa surga itu disediakan untuk mereka, tidak untuk orang lain adalah berlawanan dengan perbuatan mereka sendiri, yaitu takut mati untuk membela kebenaran dan sangat tamak terhadap harta benda. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan akan bahayanya cinta dunia dalam sabdanya, hubud dunya ro'asu kulla hoti'atin wahubukas wau buka syai'a yu'mi au yusimmu ahrojau al-bayhaqi. Cinta dunia adalah pangkal dari segala kesalahan. Kecintaanmu pada sesuatu dari dunia akan membutakan dan menulikan. Hadis riwayat Bayhaqi. 3. Panjang umur seseorang tidak akan dapat melepaskan dirinya dari siksaan Allah di akhirat. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ta'anal kufaru fi naskhi wa qalu inna Muhammadan ya'muru ashabahul yauma bi amrin wa yanha anhu ghadan. Nuzila ma nansakh min ayatin ma syartiyatun ay nuzil hukmaha imma ma'alafdiha awla. Wa fi qira'atin bi dhammin nuni min angsakha. Aina murka au jibrila binaskhiha au nangsaha au nu ainu akhirha fala nuzil hukmaha wa narfa tilawataha au nu akhirha fil lawhil mahfuzi wa fi qira'atin bila hamzim binanisyani ainung sikaha ainam huwa min qalbika wa jawab sarti nati bi khairi minha angfa'a lil ibadi bisuhulati au kasratil ajri au misliha fit taklifi wassawabi alam ta'lam anna allaha ala kulli syai'in qadir wa minhun naskhu wa tabdilu wal istifhamu litakriri alam ta'lam anna allaha lahu mulkus samawati wal ardi yaf'alu fihima ma yasha'u wa malakum min dunillahi ay ghairihi min waliyin min zaidatun yahfadukum wala nasirin yamna'u adabahu ankum in atakum wa nuzila lamma sa'alahu ahlu makata ayyuhasingaha wa yaj'ala sofa dahaban am turiduna ay bal turiduna antas'alu rasulakum kama su'ila Musa ay sa'alahu qawmuhu min qablu ay min qalihim arinallaha jahratan wa ghairi dhalika wa man yatabaddalil kufra bil imani ayakhudhu badalahu bitarkin nadri fil ayatil bayinati waqtirahi ghairiha faqad dalla sawa'as sabil ay akhto'at tariqal haqqa
wasawa'u fil aslil wastu. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ta'ana lan endalung semasane nacat sapa al-kufaru pira-pira wong kafir finasi dalam nasa. Wa qalu lan ngucap sapa dene kabeh kufar ngucap inna Muhammadan ya'muru ashabahu ila irihi. Inna Muhammadan satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku ya'muru dawuh sapa Kanjeng Nabi ashabahu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi al-yauma ing dalam dina iki bi amrin kelan perkara suci. Wayan halan nyegah sapa ning Kanjeng Nabi nganhu saking amr wadane dalam wektu sesuk. Op nuzila moga den tepunake apa manan samin ayatin ayat manan samin ayatin. Mau tau isu wiji-wiji perkara utahe maiku syartiatun masartia. Iku nansa lamun nyalin sapa ning sun Allah min ayatin saking suwijining ayat. Ai nuzil tekesing ilangake sapa ning sun Allah hukmaha ing hukume ayat. Imam alaf diha ono kalane bareng-bareng setane lafil ayat. Aula utawa ora bareng-bareng setane lafil ayat. Wa fi qira'atin lan dal macan suci uta lafalan saiku bidamin nuni lawan den do manune ta lafalan sak lan den do manune kuwi min ansakho sangi madi ansakho aina murka tegese dawuh sapa nisun Allah ing sira au jibril auto e malaikat jibril binasiha kelawan nyalin ayat au nansaha uta ngakhirake sapa nisun Allah ing ayat ainu akhirha tegese ngakhirake sapa nisun Allah ing ayat. Falanuzil mongko orang ilangake sapa ning sun Allah hukmaha ing hukume ayat. Wanar falan ilangake sapa ning sun Allah tilawatah ing wacaning ayat. Aunu akhirha utawa ngakhirake sapa ning sun Allah fil lauhil mahfudz ya ing dalam lauh mahfud. Wa fi qiraatin lan dan wacan suci uta lafal nansa iku hamzin kelan tanda hamzah. Lafal nansa kelan tanda hamzah kuwi minanisyani mustaq saka masdar anisyan. Ainun sikah tegesing lalekake sapa ning sun Allah ing sira ing ayat. Ainam huha tegesing lebur sapa ning sun Allah ing ayat. Mingkol pika sanging ati ning sira. Wa jawab syarti utawi jawab syarat iku nakti lafal nakti. Nakti mongko nekane sapa ning sun Allah bihoirin kelan kang luwe bagus min hati nimbang ayat. Ayan fangati si kang luwe manfangati lil ngibati kang kune pira-pira kawula bisuhu latin dalam gampangi au kasratil ajri utawa akeh ganjaran. Aw misli aw toeng sepadane ayat fitaklifi dalam merti-mertine wasawabilan ganjarane. Alam ta'ala menonton durung ngerti sapa ning sira ana Allah ing satemene Gusti Allah ala kuli syai'in ngatas saben-saben suwiji ku qadirun dat kang kuwasa. Wa min ulani ku setengah sangking kul anas hu ta'in nase wa tabdilu lan ganti. Wal istifamu ta'i istifami lafal alam ta'lam iku li takriri krono tuduh mano takrir. Alam ta'ala menonton durung ngerti sapa sira ana Allah ing satemene Gusti Allah iku lahu iku tetep kagungane Gusti Allah mulku samawati utahe kratone pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayaf ngalu tegese damel sapa ning Gusti Allah fi main dalam karo-karo ni samawat wal ard main perkara ya sa'u kang ngersake sapa ning Gusti Allah ing ma. Wa malakum lan ora ana iku tetep kaduwe sira kabeh min turi lae sang saliyane Gusti Allah ay gori tegese saliyane Gusti Allah min waliyen utawi wong kang nguasani utawi min kuzaidatun min zaida. Ya fadukum kang reksa sapa ning wali ing sira kabeh wala nasirin lan ora ana wong kang nulungi. Ya menahu kang nyegah sapa ning nasir ngadzabau ing siksaning Gusti Allah nganggum sang sira kabeh in atakum namun nekani apa ngadzab ing sira kabeh. Panuzilalan den temurunake lama salawin dalam semua sansing jalan jaring Kanjeng Nabi sapa aluma kata aline kutha Mekah ayu wasingaha ing nyenton jembarake sapa ning Kanjeng Nabi ing kutha Mekah. Wayat ngalayan ditokake sapa Kanjeng Nabi as-Safa ing bukit Safa dhaban ing tadi emas. Apa amturi duna antas alu rasul lakum ayat amturi duna antas alu rasul lakum. Amturi duna noto ngarepake sapa ning sira kabeh aibal aturi duna tekesi balik onoto ngarepake sapa ning sira kabeh antas alu yen to jaluk-jaluk sapa sira kabeh rasul lakum ing utusane sira kabeh. Kama sulia kaya oleh den jaluki sapa Musa Kanjeng Nabi Musa. Aisa alahu tegese njaluk ing Kanjeng Nabi Musa sapa kaumuhu kaum Nabi Musa mingkoplu sanging sadurunge antas alu rasulakum mingkaulim sanging pengucape dene kabeh kaum rupane pengucapan arinallaha jahrotan arina mruhna sira ing kita Allah ing Gusti Allah jahrotan haling edeng wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono pengucap arinallaha jahrotan
Wa man utawi sapaning wong iku ya dapat dalam merti-merti ganti sapaning man al-kufra ing kekufuran bil iman iklan iman aya khudhu tegese ngalap sapaning man ing kufur badalau krana dadi gantine iman bitarkin nadri kelawan ninggal ngangen-angen fil ayatin dalam pira-pira ayat al-bayyinati kang jelas kabeh waqti rohi ghoriha lan jalu-jalu saliyane ayat faqadalla mongko teman-teman sasar sapaning man sawal asabili ing tengah dalan ayat to ada keseluput sapa ning man atau riko ing dalan al haqqo kang hak wasawa utai mane lafal asawa fil asli dalam asali iku al wasatu tengah-tengah sadaqallahul azim. Kesimpulan-kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 6 sampai 8 menerangkan tentang nasai atau pergantian isi maupun hukum dalam Al-Qur'an. Pergantian isi ayat oleh Allah di dalam Al-Qur'an tidak dapat diingkari karena hal itu termasuk dalam kekuasaan Allah. Adapun hikmah dari diadakan nasai atau pergantian ayat ialah karena nilai kemanfaatan yang berbeda-beda menurut waktu dan tempat. Kemudian dihapus atau diganti dengan hukum yang lebih baik atau dengan ayat yang sama bobot dan nilainya. Dalam ayat ini juga terdapat petunjuk agar umat Islam senantiasa menjalankan perintah Rasulullah SAW dan menjauhi larangannya, termasuk mempersoalkan sesuatu yang justru akan memperberat dan mempersulit diri mereka sendiri. Rasulullah bersabda sebagaimana diriwayatkan oleh Abi Hurairah, "Ma nahaitukum anhu fastanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Fa inna ma 'alakal ladina min qablikum kasru masailihim wa ikhtilafu ala anbiya'ihim." Apa saja yang aku larang terhadap kalian, maka jauhilah. Dan apa saja yang aku perintahkan terhadap kalian, maka kerjakanlah semampu kalian. Sesungguhnya apa yang membinasakan umat sebelum kalian hanyalah karena mereka banyak bertanya dan menyelisihi nabi-nabi mereka. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Allahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man atlamu aila ahada atlamu. Mimman manaa masajidallahi ayyutkaru fi hasmuhu. Ai bi sholati wa tasbihi. Wa sa'a fi kharabiha. Ai bil hatmi awit ta'tili. Nuzilat ikhbaron anil rumi alladzina kharabu baital muqaddasi au fil musyrikina lamma sadu annabiyya sallallahu alaihi wasallam amal hutaibiyati anil baiti ulaika ma kana lahum ayat huluha illa khaifina ay khabarun bimaknal amri ai akhifuhum bil jihati falayat huluha ahadun aminan lahum fit dunya hisyun ai hawanun bil qatli wasabi wal jizyati walahum bil akhirati adzabun azim ai huwa annaru wa nuzila lama ta'ana al-yahudu fi naskhil kiblati au fi sholatin nafilati ala rohilati fi safari haitu matu jihad walillahil masriku wal mahriku ayil abdu kulluha
li annahuma nahiyataha wa aina ma tuwallu ay wujuhakum kulla syai'in fatama ay hunaka wajhullahi ay kiblatuhu allati radiyaha inna allaha wasingun ay yasangu fatluhu kulla syai'in alimun ay bitadbiri khulkihi wa qalu ay biwawin wa duniha ayil yahudu wa nasoro wa manjama annal malaikata banatullahi itakhadallahu walatan ay qala ta'ala subhanahu ay tanzihan lahu anhu balahu ma fis samawati wal ardi ay milkan wa holkon wa abitan wal milkiyatu tunafi alwiladata wa ngubiro bima tahliban lima layakilu kullun lahu konituna ay muti'una kullun bima yuratu minhu wa fihi tahlibul akili badi'u samawati wal ardi ay mujituhuma la ala mitalin sabako wa idha kodo ay arota amron ay ijatahu fa innama yakulu lahu kun fayakunu ay fahuwa yakunu wa fikiroatin bin nasbi jawaban lil amri sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ora ana utahe suci-suci wong iku adlamul wa dzalim. Aila hadat kese ora ana suci-suci wong iku adlamul wa dzalim. Biman di bang wong Sulaiman, mana akan nyegah sapa man masjid Allah yang biro-biro masjid Gusti Allah. Ayus karo enggen to den sebut fiha ing dalam masjid apa ismuhu asmane Gusti Allah. Ai bis salati tegese kelawan salat wa tasbih lan kelawan maca tasbih. Wa salalan usaha sapa man fi kharabi ai dalam robohake masjid. Ai bil hadmi tegese kelawan robohake awit tatili utawa ngosongake. Nuzilat den turunake apa ayat wa man azlamu ilaihi ikhbaron krono ay khabar anir rumi sangking wong rum aladzina ya iku wong akeh khorobu kang bodong rumbu hati sopo doini kabe aladzin baital muqaddas si ing baitul muqaddas au fil musyrikin au tawai dalam wong kang musyrik kabe lama sotue dalam semasa ini nyegah sopo doini kabe musyrikin an nabiya ing kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amal hudaibiyah ing dalam tahun hudaibiyah anil baiti sangking manjeng baitullah ulai kau tai mengkono-mengkono man mananga iku makana ora ono iku lahum tetep kadue dewe kabe ulai opo ayat kuluha yang tau manjeng sobo dewe kabe ulai keng masajid illa khoi fina kecobo ale wong kang podo wedi kabe utawi ayat ulai kamakana lahum ilai dihi iku khobarun kalam khobar bimana al-amri kelawan makna li perintah ay akhifuhum tegese medan-medan ana sira kabeh ing dhewe ni kabeh ulahi bil jihad ing kelawan merangi walayat khuluha monggo ora manjing ing masjid sapa ahadun wong suci aminan hale wong kang aman lahum iku tetep kaduwe dhewe ni kabeh ulahi fit dunya ing dalam dunya khizyun utahe keinoan ay hawanun tegese keinoan bil qatli kaden pateni wasabilan den boyong wajisyati lan den tarik pajak walahum lan iku tetep kadue dene kabeh ulahi bil akhirati dalam akhirat azabun utai siksa azimun kang agung wa utai azab iku anarun neraka wanuzila lan den turunake lama tohana dalam semasane nacat sapa al yahudu wong yahudi binas khil kiblat yang dalam den saline kiblat au fi sholati nafilati utawa yang dalam sholat sunnah ngalar rohilati ngatasi tumpakan fi safari yang dalam lulungan hai sumatu wujiat yang dalam ditinggon dan adepake opo rohila walillahi
lan iku tetep kaduwe Gusti Allah al masyriku utawi arah wetan wal maghribu alan alah kulon ail ardu tegese bumi kulu hayo sekabene ard li ana huma krona satu mereka karo karone masyrik lan maghrib iku nahiyataha pejajahan lorone ard fa aina patu walu moko ing dalem tintinggon lamun madhepake sapa sira kabeh wujuh aku ing pira-pira sira raine sira kabeh fi salate ing dalem salat bi amri kelawan dawuh Gusti Allah fa sama moko iku tetep ing dalem mengkono-mengkono panggonan wajullahi utahe arahe Gusti Allah ai kiblatuhu tegese kiblate Gusti Allah alati yo kiblat silai alati radiyah kawe sridha sapa Allah ing kiblat inna Allah satamene Gusti Allah iku asing ngendhatang mot ayah sahu tegese ngemot apa patuhu kanugrahane Gusti Allah kula syai'in ing saben-saben suci alimun tur dat kamu danene ai betadbire khalqihi tegese kelahan ngatur makhluke Gusti Allah wakalu lan ngucap sapa dhewe kabeh Yahudi lan Nasrani utahe lafal wakalu iku bewawin kelawan aku wawu ngatok wadunia lan kelan tanpa wawu ngatok el Yahudu tegese wong Yahudi wa Nasara lan wong Nasrani wa man lan wong Sulaiman mana zangama kang nyono sapa man anal malaikata ing satemene pira-pira malaikat iku banatullah pira-pira anak wedone Gusti Allah ucap ittakhadha Allah waladan ing lafal ittakhadha Allah waladan ittakhadha dadi akeh sapa Allah Gusti Allah waladan ing anak kala ketika sapa Allah taala halim lur sapa Allah subhanahu klan maha suci Allah ai tanzihan tegese krana bersihake lahu maring Gusti Allah anhu saking walad balahu balai ku tetep kadhe Gusti Allah mau tahe makhluk Sulaiman fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi ai milkan tegese saking oleh miliki wa kholqan lan saking nitahake wa ngabidan lan saking oleh dadiake kawula wal milkiatu utawi sifat miliki iku tunafi ngilangi apa sifat milkiyah al wiladata ing mana wa ngubira lan den gawe ngibarat apa bima lafal ma takliban krana nglindhi lima maring perkara Sulaiman layak kilu kang ora bisa ngakal apa wa ma kula nutahi saben-saben suci lagu maring Gusti Allah iku kani tuna wong kang manut kabeh ai mutenguna tegese wong kang manut kabeh kula nutahi saben-saben suci iku bima kelan perkara Sulaiman yura tukang den karepake apa min huma wafihi lan iku tetep ing dalam lafal kul takliful ngakili utahe nglindhi perkara kang akal wahua utahe Gusti Allah iku badhe samawati datang gawe edhe pira-pira langit wal ardi lan bumi ai mujidu huma tegese dat kang maujudake karo-karone samawat wal ardi lang alami salim ora ing atase pepadan sabako kang wis dingin apa misal wa idza qada lan ari kalane kersake sapa Allah ai arada tegese kersake sapa Allah amrane ing perkara ai ijatahu tegese maujudake amr fa ina ma yaqulu monggo arahmu ketika sapa Allah lahu maring amr ketika kun fayakunu ing lafal kun fayakunu kun dadi sira fayakunu monggo temu apa amr ai bahwa tegese monggo utahe amr iku yakunu ana apa amr wa pikira atin lan ing dalem watan suci binasbe lawan naso pake lafal fayakunu jawaban krana dewi jawab lil amri maring fi'il amr sadaqallahul azim. Kesimpulan-kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 114 sampai 117 menjelaskan tentang tindakan menghalangi orang yang beribadah. 1. Allah melarang manusia melakukan segala semacam tindakan yang berhubungan dengan menghalangi manusia dari beribadah, sholat, zikir, mempelajari agama, dan perbuatan lain dalam menegakkan syiar Islam di dalam masjid-masjid Allah. 2. Perbuatan-perbuatan seperti itu adalah yang paling zalim di sisi Allah karena langsung atau tidak langsung berakibat lenyapnya syiar agama Allah di muka bumi. 3. Allah mengingatkan bahwa orang yang melakukan perbuatan seperti itu
dengan ancaman kehinaan di dunia dan azab yang pedih di akhirat. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أي بالصلاة وتسبيح ونحوه أذكركم أي كلا معناه أجازكم وفي الحديث عن الله من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي ومن ذكرني في ملائين ذكرته في ملائين خير من ملائه واشكروا لي أي نعمتي بطاعتي ولا تكفروني أي بالمعصيتي يا أيها الذين آمنوا استعينوا أي على الآخرة بالصبر أي على الطاعة والبلاء والصلاة أي خصها بذكر تقررها وعتمها إن الله مع الصابرين أي بالعون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أي هم أموات بل هم أحياء أي أرواحهم في حواشر طيور خضر تسرع في الجنة حيث شاءت بحديث بذلك ولكن لا تشكرون أي تعلمون ما هم فيه ولنبلونكم بشيء من الخوف أي للعدو والجوع أي القوت ونقص من الأموال أي بالهلك والأنفس أي بالقتل والموت والأمراض والثمرة أي بالحوائج أي لنعتبرنكم وننظر أتصبرون أم لا فبشر الصابرين أي على البلاء بالجنة هم الذين إذا أصابتهم مصيبة أي بلاء قالوا إنا لله أي ملكا وعبدا يفعل بنا ما يشاء وإنا إليه راجعون أي في الآخرة هو جازينا وفي الحديث من اشترجع عند المصيبة أجره الله فيها وأهلف الله عليه خيرا وفيه أن مشبه النبي صلى الله عليه وسلم طفئ فاسترجع فقالت عائشة إنما هذا مشبه فقال كل ما أساء المؤمن فهو مصيبة رواه أبو داود في مراسله أولئك عليهم صلوات أي مغفرة من ربهم ورحمة أي نعمة وأولئك هم المهتدون أي لا سوافي دقى الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني مونكو إلينو سيرو كابي إنسون الله أي بالصلاة تكسي كلاوان صلاة وتسبيه لن موجو تسبيه ونهوي لن سبادني تسبيه أذكركم مونكو إلينو سبا إنسون الله إن سيرو كابي أي كلا تكسي دن أجابكي أبا معناه أجازكم لفال معناه أجازكم معناه تاي معناني لفال أذكركم إكو أجازكم لفال أجازكم wafil hadis lan iku tetap ing dalam hadis nganillahi sang Gusti Allah taala mandakaroni ilarihi utai hadis mandakaroni ilarihi man utawi sapa-sapane wong iku takaroni lamun eling sapa huaman ingsun Allah fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne man zakartu huma ka eling sapa ingsun Allah ing man fi nafsi ing dalam awak dhewe ne ingsun Allah wa man utawi sapa-sapane wong iku takaroni lamun eling sapa huaman ingsun Allah fi malaikane ing dalam kumpulan zakartu huma ka eling sapa ingsun Allah ing man fi malaikane ing dalam kumpulan khairin kang luwih bagus min malaihi tinimbang kumpulan iman waskuru lan syukura sira kabeh limare ingsun Allah ai nikmati tegese ing nikmate ingsun Allah pitongati kelawan tongat wala takfuruni lan apa podo kufur sapa sira kabeh ingsun Allah ai bil maksiati tegese kelawan maksiat ya ayyuhalladzina he eling eling wong akeh silai alladzin amanu kang podo iman sapa dhewe ne kabeh alladzin istanginu njaluk tulunga sira kabeh ai ngalal akhirati tegese ing atase akhirat bisa beri kelawan sabar ai ngalat tongati tegese ing atase tongat wal bala'i lan coba wassolati lan salat ai khosoha tegese nento aga sapa Gusti Allah ing salat bidzikri kelawan dzikir litakaruriha krana bolan baleni ni salat wangat mihalan agunge salat innallaha satamani Gusti Allah iku mangan sabirina bareng-bareng sertane wong kang padha sabar kabeh ai bil ngauni tegese kelawan pitulungan wala takulan aja padha ngucap sapa sira kabeh liman maring wong Sulaiman yuk talu kang den pateni sapa huaman bisa bilillahi ing dalem ngluhurake agamane Gusti Allah aihum tegese utawi dhewe ne kabeh man iku amwatun pira-pira wong mati balhum pale utawi dhewe ne kabeh man
iku ahyaun pira-pira wong urip. Ai arwahum tegese utahe pira-pira ruwe dhewe kabeh man iku fi hawasil tuyurin ing dalem pira-pira tele manuk hudrin kang ijo. Tasrohu kang mabur apa toyur fil jannati ing dalem swarga. Hai susaat ing dalem anti-anti nggon karep apa toyur lihati sim krana arai hadis. Bidzalika kelan mengkono-mengkono arwahum ila akhirihi. Walakin la tasuruna lan tetepine orang rasa sapa sira kabeh ai tak lamuna tegese ngerti sapa sira kabeh ma ing perkara hum kang utawi dhewene kabeh man iku fihi tetep ing dalem ma walana pulanakum lan nyati nyoba temenan sapa ing sunah Allah ing sira kabeh bisain kelawan sewiji-wiji minal khofi saking wedi ai lil ngaduwi tegese maring arai permusuhan wal cungi lan ngelih ail kuhti tegese paceklik wanaksin lan kekurangan minal amali saking pira-pira bondo ai bil halaki tegese kelawan kerusakan wal anfusi lan pira-pira awa-awaan ai bil qatli tegese kelawan mateni wal mauti lan mati wal amrodi lan pira-pira loro was samarati lan pira-pira wah-wahan ai bil hawaiji tegese kelawan pira-pira panca baya ai lan entah pira nakum tegese yakti nyoba temenan sapa ingsun Allah ing sira kabeh panang duru mongkon ningali sapa ingsun Allah ing sira kabeh patas biruna ana to sapa-sapa sira kabeh amla utawa ora atas biruna wabasilan awet bunga siro asobirina ewong kang podo sabar kabeh aing alal balai tegese ngatasi coba biljan nati kelawan suwargo hum utawi dene kabeh asobirin iku aladina wong akeh silai aladin ida asopat hum kang arai kalane ngenangi ing dewene kabeh aladin opo musibatun musibah aibalaun tegese coba kalu mongko podo ngucap sopo dewene kabeh aladin inna lillahi wa inna ilahi rajiun ing pengucapan inna lillahi wa inna ilahi rajiun inna sak temene kita iku lillahi tetep maring Gusti Allah apane mulkan kratone wang abidan lan kawulane ya ngalu kang damel sapa Gusti Allah bina kelawan kita ma ing perkara silai ma ya sya'u kang ngersakake sapa Gusti Allah ing ma wa innala sak temene kita ilahi maring Gusti Allah iku rajinguna wong kang padha bali kabeh ai fil akhirati tegese ing dalem akhirat fayujazina mongko balas sapa Gusti Allah ing kita wafil hadis lan iku tetap ing dalam hadis man istar janga ila irihi utawi hadis man istar janga ila irihi man utawi sapa-sapane wong iku istar janga lamun maca tarjek sapa huaman ngindal musibah ing dalam nalikane kena musibah ajarohu moko ganjar ing man sapa Allahu Gusti Allah fiha ing dalam musibah wa ala falan ganti sapa Allahu Gusti Allah ngalehi ing atas iman khairan ing perkara kang luwih bagus wa fihilan iku tetep ing dalam hadis anna misbahan nabi ilarihi utawi hadis anna misbahan nabi ilarihi anna misbahan nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene sentire kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tofi nyipet apa misbah fastar jangan nuli maustar cek sapa kanjeng nabi faqalat nuli ngendika sapa Aisyah tu dewi Aisyah innama ada oramu utawi iki misbah iku misbahun sentir faqala nuli ngendika sapa kanjeng nabi ngendika kuluma asaa ing pengendikan kuluma asaa ilairihi kuluma utawi saben-saben perkara silai ma asaa kang gawe Allah apa huwa ma almu'mina ing wong mukmin iku fa huwa mangko utawi ma iku musibatun musibah rawahu ngriwatake ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud fi marasilihi ing dalam kitab marasili hadis Abu Dawud ulaika utai mengkono-mengkono aladin iku ngalahim iku tetap ingatasi dewi nikabe ulaik solawatu utai pira-pira pengapuran ay makfiratun tegese pengapuran min rabbihim saking pengarani dewi nikabe aladin warahmatun dan mulas asih ay nikmatun tegese nikmat wa ulaika utai mengkono-mengkono aladin iku hum utawi dewi nikabe ulaik iku almuhtaduna wongkang etuk pituduh kabeh ay ilas sawabi tegese maring kebenaran sadaqallahul adzim. Kesimpulan-kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 152 sampai 157 menjelaskan mengenai perintah untuk bersabar dalam menegakkan kebenaran. 1. Kaum muslimin di dalam perjuangan menegakkan kebenaran dan mempertahankan agama akan menghadapi banyak cobaan, ujian, kesukaran, dan tantangan serta mengorbankan harta dan jiwa. 2. Allah akan menguji kaum muslimin dengan berbagai cobaan seperti ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, dan lain-lain. Dengan ujian ini kaum muslimin menjadi umat yang kuat mentalnya, kukuh keyakinannya, tabah jiwanya, dan tahan menghadapi ujian dan cobaan. Dari situlah mereka akan mendapat predikat sabar. 3. Perjuangan itu hanyalah dapat dimenangkan dan segala kesukaran itu hanya dapat diatasi dengan kesabaran, ketabahan, dan sholat. 4. Orang yang gugur di dalam perjuangan kebenaran dan mempertahankan agama atau fisabilillah
sebenarnya tidaklah mati. Bahkan mereka itu hidup di alam yang tidak kita ketahui hakikatnya, serta mendapat tempat yang mulia di sisi Allah. Dan cita-cita mereka pun akan tetap hidup di mengobarkan dan meningkatkan perjuangan agama yang benar. 5. Apabila seorang muslim ditimpa suatu musibah, maka hendaklah ia mengucapkan kalimat innalillahi wa inna ilaihi rajiun, yang artinya sesungguhnya kami adalah milik Allah dan kepadanya kami kembali. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuzila fi man harrama as-sawa'ifa wa nahwaha. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Halun wasifatun mu'akkidatun ay mustaladzan. Wa la tattabi'u khutuwati syaitani ay turuku syaitani ay tazzinahu. Innahu lakum aduwwum mubin ay bayyinul adawati. Innama ya'murukum bisu'i ayil ismi wal fahsya'i ayil qabihi syar'an. Wa antakulu ngalallahi ma la ta'lamun min tahrimi ma lam yuhram wa ghairihi. Wa idha qila lahum ayil kuffari ittabi'u ma angdalallahu minat tauhidi wa tahlilit tayyibati. Qalu la bal nattabi'u ma alfaina ay wajadna alaihi apa ana min ibadatil asnami wa tahrimi sawaibi wal bahairi. Qala ta'ala ayat tabi'unahum walau kana apa'uhum la yakiluna syai'a min amritini wala yahtatuna ilal aki wal hamjatu lil ingkar. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuzila lan den turunake fiman ing dalem wong Sulaiman harama kang haramake sapa huaman as-sawaiba ing pira-pira unta umbaran wa nahwaha lan sepadane sawaib. Apa ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Ayat ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Ya ayuhan nasu, he eling-eling menungso, kulu mangano sira kabeh mimma saking perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi halalan hali rupa perkara kang halal utawi lafal halalan iku halun dadi hal thayyibatan tur kang bagus utawi lafal thayyibatan iku sifatun dadi sifat muakkidatun kang ngukuhake ai mustaladzan tegese den wilang-wilang enak wala tatabingu lan aja ngenut burani sapa sira kabeh kutuati syaitani ing pira-pira langkae syaitan. Aituruka syaitani tegese pira-pira dalane syaitan. Aitazinahu tegese maes-maes sinai syaitan. Innahu satemene syaitan laku mari sira kabeh iku aduun musuh ubenun kang pertelo. Aibayinul adawati tegese pertelo oleh mungsuine. Innama ya'murukum ora amung perintah sapa syaitan ing sira kabeh bisui kelawan penggawe Allah. Ail ismi tegese dosa. Wal fasha ilan perkara jember ail kopi tegese perkara jember syara'an ing dalam syara' wa antakulu lan jento ngucap sapa sira kabeh Allah ya atas Gusti Allah ma ing perkara la tak lamuna kang ora padha ngerti sapa sira kabeh ing ma min tahrimi ma nyatane ngaromake perkara Sulaiman lam yukram kang ora den aromake apa ma wa ghairihi lan sak liyane tahrimi ma lam yukram. Wa idza qila lan arikalane den ucapake lagu maring dewene kabeh kufar ail kufari tegese pira-pira wong kafir apa itabiu ma anzalallahu ayat itabiu ma Allah anzalallahu itabiu manut sira kabeh ma ing perkara angzala kang wis nurake ing ma sapa Allah Gusti Allah minat tauhidi nyatane nyojake wa tahli thayyibat lan ngalake pira-pira perkara kang bagus. Kalu mongko padha ngucap sapa dhewe nek kabeh kufar. Lah ora manut sapa kita. Balna tabingu, bali manut sapa kita ma ing perkara
alfaina kang nemu sapa kita ai wajatna tegese nemu sapa kita alaihi atasema apa ana ing pira-pira bapake kita min ibadatil asnami nyatane nyembah maring pira-pira berhoro wa tahrimi sawaibi lan ngaromake pira-pira unta umbaran wal bahair lan unta kang mejel kala ngendika sapa Allah taala ayat tabyunahum ana ta manut sapa dhewene kabeh kufar dhewene kabeh apa walau kana lan senajan ana sapa apa uhum pira-pira bapake dhewene kabeh kufar ora iku layak kiluna ora padha ngerti sapa dhewene kabeh apa syai'an iswi-swiji min amri dini saking perkara agama walayataduna lan ora oleh betul sapa dhewene kabeh apa ilal haqi maring perkara hak wal hamzatu utawi hamzai ayat awalau kana apa hukum layak kiluna syai'an iku lili ingkari tuduh makna ingkar kesimpulan-kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 168 sampai 170 menjelaskan tentang perintah memakan makanan yang halal dan larangan mengikuti langkah-langkah setan. 1. Allah menyuruh manusia untuk mencari dan memakan makanan yang halal serta memperolehnya dengan cara yang dibenarkan oleh agama Islam. Rasulullah SAW bersabda, innal halala bayinun wa innal harama bayinun wa bainahuma mustabihatun la ya'lamuhunna kasirum minan nasi famanittaqa subhati istabara'a lidini wangirdi wa man waqa'a fi subhati waqa'a fi harami karangi yarnga haulal hima yusiku ayar tanga fi ala wa inna likulli malikin iman Allah wa inna himallahi maharimuhu yang artinya sesungguhnya yang halal itu jelas sebagaimana yang haram pun jelas. Di antara keduanya terdapat perkara subhat atau yang masih samar yang tidak diketahui oleh kebanyakan orang. Barang siapa yang menghindarkan diri dari perkara subhat, maka ia telah menyelamatkan agama dan kehormatannya. Barang siapa yang terjerumus dalam perkara subhat, maka ia bisa terjatuh pada perkara haram. Sebagaimana ada pengembala yang menggembalakan ternaknya di sekitar tanah larangan yang hampir menjerumuskannya. Ketahuilah, setiap raja memiliki tanah larangan dan tanangan larangan Allah di bumi ini adalah perkara-perkara yang diharamkannya. Hadis Rawahu Muslim. 2. Allah melarang manusia untuk mengikuti langkah-langkah setan dalam memperoleh rezeki karena setan hanya akan menjerumuskannya pada perbuatan keji dan jahat. 3. Para pengikut setan tidak mau mengikuti ajaran Allah karena mereka bertaklid buta kepada apa yang mereka warisi dari nenek moyang mereka, yang walaupun nenek moyang mereka tidak mengetahui apa-apa. Wallahu alam bisawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma ay halalati ma razaqnakum washkuru lillahi ay alama uhilla lakum in kuntum iyyahu ta'buduna. Innama harrama 'alaikumul maytata ay aklaha idzil kalamu fihi wa kadza ma ba'daha. Wahia ma lam yudakka syar'an wa ulhika biha bisunnati ma ubina min hayyin wa husa minha as-samaku wal jaradu waddama ail masbuha kama fil an'ami walahmal khinziri ay husallahmu li annahu ma'zamul maqsudi wa ghairuhu tabi'alahu wa ma uhilla bihi li ghairillahi aidu biha lasmi ghairihi wal ihlalu rabnu sauti wa kanu yarfa'unahu inda dhabhi li alihatihim famanittura
ay al-jadud daruratu ila akli syai'in mimma dzukira fa akalahu ghairu baghin ay kharijin 'alal muslimina wala hadin ay mutaaddin 'alaihim biqad ittariqi wala isma 'alaihi fi aklihi innallaha ghafurun li auliyaihi rahimun bi ahli ta'atihi haitsu wassa'a lahum fi dzalika wa kharaja al-baghi wal 'adi wa yulhaqu bima kullu 'asin bi safarihi kal abiki wal mikasi fala ya'illu lahum aklu syai'in min dzalika ma lam yatubu wa 'alaihi asy-syafi'i shadaqallahu al-'adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh, amanu kang padha iman sapa dene kabeh aladin, kulu mangano sira kabeh. Minta ibati ma saking pira-pira baguse perkara, ai halalati ma tegese pira-pira halale perkara. Rozaknakum kang paring rezeki sapa ingsun Allah ing sira kabeh, waskurulan syukura sira kabeh, lillahi maring Gusti Allah. Ai ngalamat tegese ing atase perkara, silai ma uhila kang den halalake apa ma, lagu maring sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh, yahu ing Gusti Allah, ana iku tak butuna nyembah sapa sira kabeh. Inama harama, ora mung armake sapa Gusti Allah, ngalaikum ing atase sira kabeh. Almaita ta ing batang, ai aklah tegese ing mangan maita, idil kalamu krono utawi guneman, iku fi ing dalam akal. Wakadalan iku kaya mengkono-mengkono kaul ma utawi lafal silai ma badah kang tetep ing dalem sawise maita wahyaita ita imta iku ma perkara silai malam yudaka kang ora den sebelah apa ma sarangan ing dalem sarae wa uliko lan den padake biak lawan maita bisunati klon sunat apa ma perkara silai ma ubina kang detugel apa ma min hain saking perkara kang urip wa khusolan den jabake minha saking maita opo asamaku iwak banyu wal jarot dulan walang wa damalan getih al masluha tegese getih kang den ilake kama kedenan keterangan fil an'am ingkang tetep ing dalam surat al an'am walah malin ciri lan daging keleng ayusa tegese den jabake opo alah mudaging li ana ukrone saat menelahom iku makdomul maksudi manggon-manggoni perkara kang disejo wa ghairu ta'salani laham iku tabi ngamanu ta pegoir lahu maring laham wa malan perkara silaima ulila kang den sebele apa bihima li ghairi lahi maring saliane Gusti Allah aidu biya tegese den sebele apa ma ngalas bi ghairi ngatasé asmane saliane Gusti Allah wal ihlalu ta'manane lafal alilal iku rafu sauti nyeroake suara wa kanulan ana sapa dene kabeh kufar ana iku yar pangunahu padha nyeroake sapa dene kufar ing swara ngidada pindal nalika nyebleh di alihatin maring pira-pira sesembahane dene kabeh kufar faman mongko te sapa-sapane wong iku itura lamun kepepet sapa man ai aljaatu tegese ngusake ing man apa adururatu darurat ila akli sa'in maring mangan suci-suci mima saking perkara silai madu kira kang ditutur apa ma fakalahu mangko mangan sapa man ing ma gue rebagin hale ora lacut ai kharijin tegese metu ngalal muslimin ing ngatas wong muslim kabeh walang adin lan orang lewati watas ai mutangatin tegese ngewati watas alaihi ing ngatas dene kabeh muslimin bikot ngitariki klawan mekot dalan fala isma mangko lan dosa iku macut alaihi ing ngatas man fi akli ing dalan mangan ma inna allaha satemene Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh oleh ngapura di auliai maring pira-pira kekasihne Gusti Allah rahimun tur dat kang akeh welas di ahli tongati maring ahli tongat Gusti Allah hai suasana ing dalem sekiran jebarake sapa Gusti Allah lahum maring dene kabeh alia fidalika ing dalem mengkono-mengkono akal wa khoro jalan kejaba sapa albagi wong kang lacut wal ngadilan wong kang ngelewati wates wa yulakulan den padake bima klan karkarane ngadi wal pagi sapa kulung asin saben-saben wong kang gawe maksiat bisa farihi indal melungane kulung asi kal abiki kadiben buka budak kang mijak wal mikas lan ngalep yoyo wala yahilu mengkora halal lahum maring dene kabeh abik wal mikas apa aku sain mangan suwi-wiji mindalika saking mengkono-mengkono maitah malam ya tubuh indalem sadurunge durung tobat sapa dene kabeh abik wal mikas wa alaihi lan iku tetep ing atase kaul asafingi utahi kaul Imam Syafi'i shadaqallahu alazim.
Kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 172 sampai dengan 173 menerangkan sebagian dari makanan-makanan yang halal dan yang haram. Yang pertama, dalam ayat ini ditegaskan agar orang-orang mukmin makan makanan yang baik yang diberikan oleh Allah. Dan rezeki yang diberikannya itu haruslah disyukuri dan digunakan untuk mendukung ibadah. Yang kedua, Allah menerangkan sebagian makanan yang diharamkan, di antaranya bangkai, darah, daging babi, dan binatang yang disembelih dengan menyebut selain nama Allah. Yang ketiga, menurut jumhur ulama bahwa makanan yang haram dimakan juga haram diperjualbelikan karena najis, kecuali menurut pendapat ulama mazhab Hanafiyah dan Zahiriyah yang menyatakan bahwa segala yang dapat dimanfaatkan boleh diperjualbelikan meskipun hal itu haram dimakan. Yang keempat, bagi orang yang dalam keadaan darurat boleh memakan makanan yang diharamkan sekedar untuk menyelamatkan hidupnya saja. Dalam kaidah usul fikih disebutkan ad-daruratu tubihul mahdzurat. Keadaan darurat memperbolehkan melakukan hal-hal yang dilarang. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birru an tuwallu wujuhakum fi sholati qibalal masyriqi wal maghribi nuzila radan 'alal yahudi wan nasara. Haitsu jangamu dzalika. Walakinal birru aidzal birri wa quri'a bi fathil ba'i ail bari. Man amana billahi wal yaumil akhiri wal malaikati wal kitabi wal kutubi wan nabina wa atal mala ala hubbihi ay manga hubbihi lahu dzawil qurba al qurabati wal yatama wal masakina wa banasabili al musafira wasailina aitolibina wafi fakir rikobi ilmu katabina wal usro wa akomas sholata wa atas zakata al mafrudota wa makoblahu fitatobungi wal mufuna bi'ahdihim idha ngahadu allaha awinasa wasabirina nusiba alal madhi fil ba'sa'i ay siddatil faqri wadara'i al maradi wahinal ba'si ay waqta siddatil kitali fi sabilillah ulaika al mausufuna bima dzukira alladzina sadaqu bi imanihim awittinga'il birri wa ulaika humul muttaquna Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono iku albiro kebagusan. Apa antualu yento madhepake sapa sira kabeh? Wujuhakum ing pira-pira wajahe sira kabeh. Fi sholati ing dalem sholat. Kibal al-masriki ing dalem arah wetan wal maribe lan arah kulon nuzila den turunake apa ayat laisal biro ila akhirihi rodan krono nolak ngalal yahudi ngatasi wong yahudi wan nasara lan wong nasrani hai suzangamu ing dalem sekirane yono sapa dhewene kabeh yahudi lan nasrani zalika ing mengkono-mengkono al-biro antualu wujuhakum walakin albiro aizal biri tegese wong kang duweni kebagusan wakuria laden waca apa lafal albiro bifat ilba'i kelan defatabane ail bari tegese lafal albari iku man wong amana kang iman sapa wong
bilahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dino akhir wal malaikat lan malaikat wal kitab lan kitab ail kutubi tegese pira-pira kitab wa nabiyina lan nabi kabeh wa atala nekake sapa man al malaik ing bondo ngalaubi ing atase dengene man ai mangaubi tegese bareng-bareng sertane demene man lahu maring mal zawil kurba ing pira-pira wong kang duweni kerabat ail korobati tegese pira-pira kerabat wali atamalan pira-pira bocah yatim wal masakin lan pira-pira wong miskin wabna sabili lan ibnu sabil ail musafiro tegese wong kang lelungan wasailina lan wong kang padha jaluk-jaluk kabeh ait talibina tegese wong kang mure kabeh wafi fakir rikobi lan ing dalem merdeka ake budak ail mukatabina tegese budak mukatab kabeh wal usro lan budak kang den boyong wa akoma lan jumbenengake sapa man as-shalata ing salat wa ata lan nekake sapa man az-zakata ing zakat al mafrudo kang den berdoake wa malan perkara qoblahu kang tetep ing dalam sadurunge mah feta tawonge ing dalam kasunahan wal mufuna lan wong kang nuwoni kabeh pingah diim kelawan janjine dhewene kabeh mufun izang ahatu ari kalane janji sapa dhewene kabeh mufun Allah ing Gusti Allah awin rasa utawa menungso wasabirina lan wong kang padha sabar kabeh nusibah den asopake apa lafal asobirin ngalal madhi ing atase ngalem fil basae ing dalam tingkah rekoso aisidatil fakri tegese banget e fakir wadoro ilan tingkah melarat ail marodi tegese loro wahinal baksi lan ing dalam nalikane den coba ai waktu sidatil kitale tegese ing dalam waktu bangete perang fisabilillah ing dalam glorake dalane Gusti Allah ulai ka utawi mengkono-mengkono mausufun ail mausufuna tegese wong kang den sifate kabeh bima kelawan perkara dzukira kang den tutur apa mak iku aladzina wong akeh sodaku kang padha teman sapa dhewene kabeh aladzin fi imanihim ing dalam imane dhewene kabeh aladzin awit dinga il birri utawa ngajak kebagusan wa ulaika utawi mengkono-mengkono aladzin hum ya ulaik iku almuttaquna wong kang padha takwa kabeh Allah ing Gusti Allah sadaqallahu ladim. Kesimpulan-kesimpulan surat Al-Baqarah ayat 177 menjelaskan tentang hakikat dari kebajikan. 1. Kebajikan bukanlah semata-mata menghadap ke arah timur maupun barat. Akan tetapi kebajikan adalah iman yang benar kepada Allah, hari akhir, malaikat, kitab-kitab Allah dan para nabi. 3. Kebajikan seseorang dibuktikan dengan kesediaannya memberikan sebagian hartanya kepada orang-orang yang membutuhkan, terutama kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin, orang yang sedang dalam perjalanan, dan orang-orang yang meminta-minta serta taat dalam menjalankan ibadah. 3. Kebajikan seseorang juga ditandai dengan kesediaannya memenuhi janji serta senantiasa bersikap sabar dalam segala keadaan. Wallahu a'lam bishawab.